Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Krik. Mau pagi ki acaranya arep sarapan belum. Tapi ditekakno neng jagat waduh. Nah iki neng waduk ndero belum. Waduk pondok. Tapi sayangnya belum buka, belum nunggu dulu. Jadi nunggu dulu jam 9 baru buka. Tempatnya nyaman bro. Kini karo waduk cek munggah nah. Jadi munggah nah saithik ngono. Lah iki. Gone powe nuwak najan. Nyaman. Hah? Iki. Tapi suwepe bro, soalnya hari apa wi? Hari bebas sekolah. Apa kayak? Ki sak tempat kabeh. Iya. Anu lebone aku. Ajar kok. Golek perkara. Ladang jagung belum. Luas no, teko kono bae. Ngono. Ning kene wae. Maksudnya? Ora masuk nyamping ngono. Nyamping kan tanggung ngene sotangku endek. Masuk rono, masuk. Aku mbok kon ning kali. Iki kanggo foto ya iso belum. Aku nggae thumbnail ngene. Aku ya ya fotokno. Iwake lo minggir kabeh. Cek spelno lho. Aduh. Niki lho. Wae gede-gede. Tapi nek dipancing rong karuan gelem. Masih cek bersih-bersih. Tadi dari rumah jam 7 lebih. Ini luas ya. Nah, jadi sambil menunggu jam 9 belum. Ki karo cerita ya tau. Nah, kemarin malam aku ki kan biasanya ngecek neng aplikasi YouTube Studio gue lah. Akhirnya aku buka dan ternyata nyapa balik nih. Dan ternyata sudah ada notifikasi apa wi jenenge Google AdSense sama partner YouTube. Terus akhirnya tak klik malam lah. Akhirnya ngano belum. Malam tak klik sing atas lah. Akhirnya kok moro ning ngisor lah. Aku kan belum paham Google AdSense. Akhirnya aku WA nih kabeh caca tak WA nih. Dari mulai Mas Andi, Saprol, terus Mas Dian Kucing, Ribut, Rian Piti, semua tak WA nih bro. Tapi bodoh balesi, gak iso. Sing benakne Mas Dian gak iso lah. Biasanya kan Saprol akhirnya tak tunggu sampai sisok kok gak dibales. Jenenge uang loh, HP lho kok gak pernah digawa ngono maksudku. Nyapo ngono, kaya gak penting ngono. Padahal jenenge wong nom ki tangi turu HP. Terus ning ndi mesti HP, sing dicekel HP ngono. Tapi kok ora ngono lho Saprol Wijen. Kuwi perlu dipertanyakan ngono.
Terserah. Nah, terus bar ngono tak klik kuwi kan. Terus aku paginya ke rumah Saprol, ke tempatnya Mas Doyo. Nah, ke tempatnya Mas Doyo, terus akhirnya aku ndelok Saprol ning omahe Mas Andi. Dan ternyata enek wonge packing. Lah, akhirnya tak samperin. Tak suruh benerin. Tak suruh benerin Google AdSense. Akhirnya sudah bisa lah. Dan alhamdulillah aku tidak perlu ke rumahnya Mas Dian ngono. Aku jujur sungkan bolo nang rumahnya Mas Dian. Soalnya apa? Sungkan sama istrinya ngono. Gak penak yo Mas yo gak Mas yo jenenge wong ya, Mas yo ora nyapa-nyapa. Kan jenenge wong edok kan yo gak ngerti ya bolo jenenge perasaan ki anak rasa gak penak apa rasa anu kan kita kan yo njagani bolo ngono. Nah, dek ini dibenakne Saprol dan akhirnya tadi pagi tak cek lagi di aplikasi ning YouTube Studio ku ya akhirnya muncul tulisan penghasilan dan akhirnya alhamdulillah kebuka monete bolo. Nah, pagi ini aku tadi ora enek rencana kesini ora enek rencana aku nggawe story anu hari ini kemana ngono lah akhirnya koncoku bolo konco lawas konco nge-YouTube yo nih konco nge-YouTube WA ayo ngopi sama cari makan lah iki kebeneran karo sekalian ngevlog ngono oke baik ayo berangkat jam berapa ngono akhirnya yo wis berangkat ning Ndero lah iki akhirnya datang sampai ke Ndero lagi dari utama waduk kan munggah saiki engko kanan jalan belo enek pelangi lah mudun lagi mudun jalane jan mudune nowomen bolo mudune jadi mudune nowomen anjor iki ekstrim iki tempatnya luas saka kono puoncot kono to dol kuwono terus enak sing ning dhuwur enak sing ning iki pendopo ki enek kok luas nyaman ngene nah terus karo ndelok pemandangan yo iso dadi adewe makan disambi karo ndelok pemandangan ngono lagi mau anakku tak antar sekolah belum Insya Allah hari Minggu nanti jalan-jalan sama keluarga Insya Allah soalnya bapakku kan yang kandang belum bapakku nek neng kandang kuwi nek belum waktunya panen ayam lho jadi belum bisa ninggal bukane piye kan yo jenenge wong dikasih tanggung jawab lho nek karo pemiliknya wis jane gak apa-apa tinggalan kerja lek tinggalan ning ndi dolan jane wis mengizinkan tapi kan yo jenenge wong duwe tanggung jawab ya jadi wis diweni tanggung jawab ya kudu tanggung jawab ngono gak penak bolo jadi duwe rasa gak penak jadi bapakku nek orang wayah panen gong wani ninggal paling neng eda-eda omah menakne opo ngono jane cek akeh wong goleki kaya tukange lho soalnya tukange rame tak sepilno enek nggone apik bolo iki kayak gerbang apa ya sik enek gebyoke bolo apa nggon foto oh tempat foto oke enak ngene no enak adem no lagi enak apa ke mainane anak-anak ki yo enek iki ke prosotan ki jungkitan terus lagi bandulan bolo ki luas jadi gazebo-ne banyak teko kono dol kono terus urung sing tempat-tempat ngene iki
pokoknya nek ning kene wis gak usah bingung. Jadi cara anak-anak bareng ki nek permainane lho. Wis gak usah bingung ngono. Lagi sambil nunggu apa pesenan sama jam, tak tutup dulu lawangku, engko tak buka eneh jam-jame sak jam-jame to. Nah, engko nek wis buka tak jak neh. Ngono. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.